ning pojok dalan kae iki mesti cah cilik iki Suloyo, Mbak. Cah cilik kok nakal banget. Apa ya cah kene iki nakal-nakal ya, Mbak? Lah piye? Dono cah cilik kok mentolo banget. Mbokne iki dicokoti. Lah iki ora dicokoti lho. Mbok iki lagi ngemiki anake. Oh, tak kira ke lagi nyokoti mbokne. Tiwas ora tak bacoke nggonku nyawang. Oh, bocah ora popo. Lho, arep menyang endi, Mbak? Nyokot mbok ni bocah. Melu aku, Brayan.